Jaga sambil contoh dengan Iko salaman salah. kowe oga aja padane salaman. Iki karo dari ini, Kang Yoga ini dirakon kabeh. Terutama iku hadan karo Tukang gong. iki mau lukaku. Wah, iki nek aku ngomong di WA. Piye? Mas, iku aku ndelok lagu lukaku. Kowe karo wong ya. Lukaku kae lho. Transfer. Transfer. Lagunya Pak Supri. Lagunya piye, Pak? Ora. Ora ngono kok. Iki ora lagu itu kan jogokan gong tok. Jogokan jas. Arcong. Gapura. Ora itu kan apa lagu itu kan gong tok. Makanya saat itu kan kendang iki omong samura. Kacamatanan. Iku tunanetra. Lah iya, iki lagu iki Pasukan Gading ya. RT. Siap, ayo. Yo. Iki matur nuwun kanggo Bapak Supri, kalian Bapak Amadi, matur nuwun. Iki penyanyi dulang kapan sakon loro kok. Dedang. Ayo toh. Sekarang isi ngomong sampai berseri ada. Sekar. Apa yang kau cari lagi? Tiada
bajang ruwet bajang. Iku disaki ya. Iki mau nek kue saka buri Apa? arep duet. Oh, duet. Celok, Sik bari iki tuan rumah saya apa kene sik? Di rumah sih dah. Oh, kok sik ya tong. Selamat mari sik tuan rumah saya tong. Ah, juga Mas. Mimin Sa Dita Ilham Yose. Krik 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 krik. Krik krik. ora apa-apa. Njen tenang bayar rada sentimen nang arep tuwa sithik ra disepoti. Iki tuwa. Oh iki 18 tahun loh. 18 tahun sih ketok. Sing dhewe 40. 50. Terus minta 8. Cak genuk. Ya, Tong sabar, tong sabar. ya. Hah? Kowe aku ayo meterno lah. Iki. Maka dhewe aku ayo. Mana Ayo sini ya, duet yo. Antara aku kok dhewe ya. Lho, kok aduh, lu kok lah kok. Penak nek Kok nyanyi. Wis to manut. Nah, sikile dito.
penyanyi lho. Lho, maklen piye to? Bose Jawa nek ngejo aku nggo dawa-dawa nek ora ana aku cekuk kabeh. Kandhani yo. Sentimen apa ora ngene iki? Betul aku nggo dawa ngene yo. Terima kasih ya. Tantangan. Permintaan tadi sudah diaturkan. Ada antara aku kau dan dia. Saya tahu saya penyanyi kok. Kowe kacamata gawe picek ngene kok malah. Ini spesial kagem Bapak Juprianto langsung Bapak Amadi. Bukan yang pertama Lekno, Seminor ya, bukan yang pertama. Sik to, kan. Sampai saya. Seneng masih bisa cocok loh. Enak lho. Bosok ae ini njobon tak dino ngono. Hah? Lu banget cucu bosok ah. Kata om nyolong dia tahun kita. Milih itu pertama. Coba tahu lah kene. Bos jane tambah 50 aku apa sembar lotri ya, Bos? Aku di WA ngono. Tidak ngono. Tadi dong. Tolong kresek. 56 malah dene. Ya murah kan. Lah yo, ya tetep. Oke. Ora ngono oleh biasane oleh Rupa kok ciduk. ciduk nyirapin wae. Ayo ngono. Apa nyanyi apa? Bukan yang pertama. Elek, wis. Jane pucang, Dik. Haruskah aku terima? Sabar. Cinta kasih sayangmu Sabar. yang selama ini Pacar. diriku rasakan di dalam hidupku. Terima kasih. Burung. Dadas, Elmer Musik, don't gua play bosku. Kau yang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Mengapa engkau yang harus memperhatikan diriku ini, sedangkan cuma teman biasa. Kau mampu mengobati lukaku selama diriku menderita, sedangkan orang yang ku cintai tak pernah menghiraukan diriku. Kau yang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Asik. Makasih.
memang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Sarep wae. Mangsa murah-murah ora abot lho iki. Malah kaya wong kere lho ya. Makasih. Iki tapi lagune ora ono. Lagune apa? Gelandangan. Lah yo, makane aku mau lagu iku lah. Baleni gelandangan. Oh, aku mau dadi ngomong kene aku. Mau aku ora ono apike belas lho. Matamu lah ora apike belas. Ora etos. Sekali-sekali diapi-api mun duit apa? Abot. Iki. Ning omah ora ada. Mak dengan suara, Mbak. Sekon kepelan. Ayo. Ah, siapa? Orang ping bareng malah pikiran kere. Mohon matur nuwun nggih. Om gelandangan om. Gelandangan. Bisa dua ta ora, Dong? Oh, sik pilihane sik. Ora ben grobok. Iki paling salahku terus soal artis. Heeh. Sekali. Waktune ora nyantek. Heeh. Edukasi nih Apa kok nyantek kabeh wae? Gak apa-apa. Kok dilangsung no. Yo, Ngerasakan tadi keluargane. Tang, gue bekal piknik. MBG. Monggo, monggo. Warang gono, daduli jumeneng sedaya. Salahku, lho. Terus soal artis. Oh, mergo jono atraksi jaran dor. Makan sego kepel. Kalur, tadi kae. Nang kono kok. Ayo toh. Iki rasane karo petok goro. Merah jambu lek nong. Kita mainkan bersama LH Music for Bravos Go. Sekarang sak lagu mau 300 lho. Go mulai tau pisanmu mulai. Monggo Mas ya. MBG. Mas yo dasmu Mas yo. Masno. No, Ayo Masno. ayo. Aku muni apa? Mas yo. Aku keliru. Monggo Leno.
wedi ya. Tro. Iki piye bobokan iki? Iki wis jam 4:30 ape buka kafe lho. Wes tau ora, Bos? 5 kelas berapa tuh? Wes tau dong. 5 kelas berapa? Wes. Tak ya. Iki yo. Ini deh, pas ini Kang Rojo, sini Kang Mantroto, atau ini kowe kalau aku jalan pamit, kowe bojono kowe ganti atraksi jalan dor. Terus malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.